Sampai katok ya, Mas Bunga. Ngemes ping piro iki? Ngemes ping piro? Niki lho ngemes ping piro punan? Pemane dilepsik ngono beli nggih. Ya ini sampai kalau warang hargane 16 kok, Bro. Iya, mono kae. Ya bar cara ngono jen gedhekno to ya to. Jen gede smolor, gris nututi kancane lho. Ki paling dhisik apa jek kebajekan mbok lep ngono to Apa masalah kok gak iso gede? Karo ya. Mas aku nak sik kebajekan mbok lep ngono. Tutup. Wis umur piro iki cara mbakone iki? Umure ya? Lek masalah kok gak iso kono apa? Oh, suket ketel. Sok jembah. Oh, masalah pertama suket ketel. Berarti bener dinginane sampean kecil dhisik cara ngono ya. Nggih. Lah niki pas ngemes dan niki kan kersane semerep ngono. Mboten. Pen telu ya matune. Kerjakno tiyang kok niki. Wong wedok-wedok nika. Nah, kecriki dangir kiambak nggih. Tiang kalih. Oh, no nika. Haryanto. Teh pengental duwe akeh bae ngene iki. Dan mase niki MPK 10 kilo 1 sidak ya, 16.000. Nah, itu gong liya-liyane gong sing Orea. Lah iya, bagus sakmene masalahe nggur kok Oreane lak kelompok. Nggih, cara kono masalahe nggur apa
kono nak matun niku lho, nggih to masalahe. Masalahe keterlambatan nak matun. Nggih sami nggo kempu. Kan niki pun semerep takerane sak tak taker sak tong niku to nggih. Seprapat to hitungane niku sak tong niku. Takerane niku sak taker seprapat to. Nggih ta, Blik? Sak taker niku seprapat to niku. Mboten enten jas seprapat. Rong on. Ini Mas sampe ketok njer mulur, njer gelem nututi kange. Nggih. Iki masalah nggur sukote ketel gak gelem dhuwur. Mbakone keterlambatan nak matun tok ki hitungane ya. Tapi masih wis entek akeh iki. Iki ya ragate ya sakeh. Matun dhewe sak wulan gung wong liya. Masih nggur pira kira ditung.